ingkang utama menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben tahun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama melih Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya Oh. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek Niken, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, Betul. ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Kembali nggih ngoten. nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek nih wau. Oh, Ora pepek. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tup lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau
ing Maespati. Santai Pak, santai. Ampun keseso Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun Kang Kinelung Triprakara Gunakaya purune kang diantepi Ya. Nuhun Nitra Utama. Tepuk tangan untuk Mas Tepuk Yogi tangan. Dirgantara. Suwantene jenengan suwae lho Pak. Jenengan belajar teng pundi Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih. Oh, Nembe saking nek wau diwarai kok. Nembe wau lho Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar. Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Capek gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kali Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih Pak. Oke. Maka, yuk. Di zaman percuma zara kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi Newes mana keturunan sing digadai yen tinggal janji saiki apa ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Zaman perjuangan
Alhamdulillah gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, Cekap. sampun. Kok Pak? sampun iki lho? Sampun, Pak. Masa Pun megah-megah kula. mboten tanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan Ada. lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Ah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Oh. Kakak. Kakak Alfred. Sampun. Pripun? Mas Dalan. Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur Nggih, nuwun. matur suwun. Nah. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, ini wis ngene iki tanda-tanda Petung iki, kehidupan. Mas. Petung, Mas. Oh, petung, Petung. ya. Lho. Nek wis ngerogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lho. Alhamdulillah. Mas Yogi Alhamdulillah. Dirgantara. Oh, Contoh nggih. seorang pemuda yang sukses. Nggih, Ah. Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Iki- Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. Wah, jan- Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf, Heeh. per huruf. Per huruf. Yogi, Y. Y. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Maste yang selalu Memperhatikan. memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene Ah, iki lho, pemuda-pemuda Mas. kabeh. Heeh. Piye? Y. Oh. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul betul. Ki Bener masuk, ta? masuk. Y O G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok, Satria cocok. Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Wah. Bener yo. Sing terakhir I. I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Nah. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak, bintang tamu nih. Ah, Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur iki engko setelah di sini, virtual di Oke. sini, nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Oh, Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten, ngaten, ngaten. Amin. Nggih, Nah. nggih, nggih. Oke. Adik ini kan, Inggih, dalem, iki aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oh, nggih. Niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah. Gelang alit mawon. Gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur Nggih. nuwun. Heeh. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Oi.
Sasi, istirahat dulu nggih Dik kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik lah. Ya, ngerambah liyane. Oke. Dik Niken jumeneng meneh dienggo bom. Oke. Ah. Dik Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dik. Sarip tambak yoso gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dik Sinta Widya Palupi. Gaget kula. Gaget. Nggih, sugeng dalu Mas Wah. Galang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, Selamat sugeng malam. dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan Mbak Mas. Mas Yogi. Nggih, Wah, bagus tenan Mbak. nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya. Pol Mas. Ah. Kayak ada manis-manisnya. Iya. Mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem Dik Sinta. Nggih. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya Semoga tetap maju, tambah rukun, sukses Amin. selalu. Amin, amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dik Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ana ngendi saiki? nggih. Ah, Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya SMA 3 Nganjuk. kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute Napa? podang kuning. Oh nggih. Anu dibawane dhisik. Karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing anu ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Terus agawita lining halus manis tur merak hati wis wingkan kula lana golek isi podang kuning. guru lagune ben pasuk diowahi Witibone Pripun A. Mas? Oh, Dadi podang jenar. oh nggih. Diowahi. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi
tambah Oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk maka yuk iso awane ngomawis ora krasan keluyuran hanggolek sing tak sayang mobeng miterangkan kunggoleki ora krasa iso awak tarik ya awas oke
matur thank you Dek Sinta. Nggih. Oh, duduk dulu. Nah. Iki masih bulan November. Bulan November kuwi bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono dipengeti kuwi sakjane wis suwe tahun 2003 kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia tahun 2003. Mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November. Lah Astabrata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggal 20 November. Mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming. Ngono. Hari wayang dunia, hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata. Dalange heboh. Wis pokoke dirahasiakan Mas Ihan. Oh ya. Tanggal 20 November kepareng mirsani. Oke. Dilanjut nglerek. Mbak Enggar. Jumeneng Mbak, jumeneng. Wah. Wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Galang. Wah. Biru ya ta, nuansane biru. Wah, sampeyan nganggo klambi biru saya semorot cahyane. Alhamdulillah. Iki mengucapkan dulu doa, sapa-sapa dulu, salam-salam dulu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping 12 nggih Mas. Ya, 10 tahun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih Pak. Mas Yogi juga didoakan Mbak Enggar. Oh nggih, Mas Yogi. Kok bener nimbali nih Mas Yogi. Iya Pak. Nggih Mas Yogi, mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar. Tambah awet muda. Ada. Dek niken, Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih, Mbak nih. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Manis. Kabeh imut. Ya 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jangan. Iki ya ada. Kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya Mas? Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Ya. Iki lagune Tetap Selindro. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Digawe anu sik ya ndang. Dik Sinta mengurung ngene kok po ami bel. Oh iya. Urung ngono kudu ngono pokoke. Enak nih tadi. Iya. Ayo Gubuk Asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata. Wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki.